mamrih keluarga kita mboten cures. Cara tembung sing gampang ditata dinasti kita mboten cures. Kakang pukulan Bathara Tunggal, kula aturi wayuh, kula lilahi tangala. Tenan, ya tenan. Engko aku dadi manten karo marumu we njur ngamuk. Ya nggih mboten. Engko aku karo bojo nom mlebu kijang, kowe kijang-kijang. Ya mboten. Tulus, nggih. Karena wonten dawuh endi-endi wong wedok sing gelem ngrabek neneh bojone, wong wedok sing ngono kuwi calone calon swarga. Mesti ndang cocok kuwi mesti wong lanang sing muni ngono kuwi. Iya. Kakang Pukulun, kula mboten badhe kawratan nginggahaken jenengan putri pundi ingkang dipun keparengaken, putri pundi ingkang dipun raos subur saged mijekaken putra Andika. Mangke nek angel golek seksi, seksinipun kula lebetipun akad nikah wau. Kula seksinipun nggih. Mangke nek malam pertama disoting apa piye sing nyoting kula. Kuwi bareng ning Solo kok iram. Lho ya beda-beda. Iya. Iya. Lair tembus batu. Tin monggo kula dherekaken Kakang Pukulun men sempulur kang monggo dadi tedhak turune. Yayi. Matur nuwun. Semono jembare dadamu. Mboten namung dada sing jembar. Iya. Oh, aku ngerti. Angen-angen kula menika nggih wiyar. Iya. Kowe ngerti. Perintahmu to penjalukmu nak krana awake dhewe ora peputra mis 50 taun aku kudu wayuh ngono. Inggih. Kowe ngerti di. Wayuh ya apa? Wayuh, wayuh ki ngowahi dalan uyuh. Ngerti ora? Ndak pareng lho ngono kuwi lho. Lah sing enak ya mek aku karo kowe, jenenge bojo lanang bojo wedok. Lho lajeng keparengipun kados pundi? Yayi, manut nafsu wong kuwi nek bojone loro pancen lunjak-lunjak tenan. Tegese nafsune iki seneng. Nek perlu ngremong, nafsune iki ngremong. Nanging nun sewu. Pitik kuwi nek dikurung sedina rong dina pecoan tukaran. Ning sisi rukun pitik uang wiwitan ya sajain kaya yuyu kaya gemati nanging suwe-suwe tertamtono gesei wong bebrayan andekno ya ngono bojo lanang bojo wedok lagi temanten anyar ngono kebak rasa tresno iya ta nggih nanging nek wis metu anake loro telu papat nyang ngendi kesayangane kok terus ilang. Biyen lagi manten anyar nyang jeding diterki sing wedok arep tiba sayang ayo tak panggul ya nanging bareng wis metu anake loro telu jeneh lampune iki mati kon ngeten nyang jeding pak aku terno nyang jeding gablek sikil ra iso mlaku lho ya jal iki terus tembung sing sayang-sayang nyandi bareng sing wedok ketatap tiba krungkep ning mawon, "Pak, aku tiba krungkep ning mawon." Ha pancen kowe sir bongko. Lha kaya ngene jajal.
Aku kumatir nek nganti tembung-tembung bangsa ngono kuwi terus timbul jroning bebrayan sing wekasane kuwi banjur ana wanita meneh sing sumanding Bathara Tunggal. Ingkang nyuwun kula, lah kedah dipun wontenaken prajanjen kados pundi? Ngene. Ingkang tandha tangan wonten ngandhap menika kula Betari Rakti utawi Rekacawati. Umur semanten agami niki pekerjaan niki nyatakaken kanthi sadar kanthi ikhlas garwanipun krama malih. Mengke kula ajeng cap jempol. Napa ngaten menika tasih kirang kiyat. Ning ngantos wonten mugal kula kalih calon maru kula. Layang niku mawon dipun ketinggalaken. Lha iki sing gawe layang sapa ti? Ngaten mengke nek sampun pemboten saged budi malih. Nggih Kakang. Kula suwun krama malih. Jenengan men kagungan putra. Napa nggih puas duwe bojo gabuk breng. Jan breng banget nika. Duh kula putraning sun. Sireku panwus. Amci pisah lan jeneng ing wang ku yo kulineng aradi becek sira ning raja sumiteng narwati mung tawa kasing wang ya pagatetegi ung sidem permanem tanono sabawaning walengane isih godhong tane balabet samira lan mampah samyo tarung kalawan rasani dewi-dewi sang yang tunggal tuwin ingkang garwa Dewi Rekacawati petenging penggalih njalari petenging swasana. Petenging swasana ganjile petung jalari timbuling kang goro-goro. Candra dimuka lir kinebur purpuas mamburat ngambara laya. Menceng wato galagil. Kusap. Tanggap ing gati dewa ing kayangan alang-alang kumidir. Nengi sang yang weneng ya sang yang wasesa jati itu medhak wonten surana ati.
sun pepinto ayu wawangkal marang mlenyo. Oh, bang. Sunan Derajat sung piwulang piwulange lumantar pangkur gending gending bangkit nggo kalebu buka wenganing rasa rasa risi yen tan sujud mringkang agung ong anggung anggukah waratoyo dayane pangkur ngelantari dayane pangkur nglan duh Rama Pekulun tiring dangu tumedhaipun wonten ing kayangan Suralaya kalilan ingkang putra kula pun tunggal ngaturaken sungkem pangabdiipun njuk Rama Pekulun iya sutoluning kang bahan ulun tersenan ulun tompo bener becik kaki karya suking galih bekteniro kang luntur saka suci ngeroso pangis ulun tanpa nono tunggal tinamping tangan kulo kekalih mugian dayani kamulian sungkem kulo kunjuk potur mau pukulun ada kotor mati banget pentir mau ulun pangis ulun tanpa nono yongger mantu nih paring pangis suka pun dipindo jimat saibo kagiyating manah kula yen wonten wigatos paduka nimbali Rama parandene wanci dalu menika andika secara pribadi mangijo wantah rawuh wonten ing kayangan Suranadi mukal yen to tanpa gati kula Betara Tunggal iya wonten dawuh kayangan mulun waspadake peteng dedet leli mengan
ora jenemokal lamun ana rubeda kang nrimpung rasamu. Nuninggi. Matur kanthi prasaja kaki. Bedahipun menapa kula pun tunggal matur. Jer. Patuko sampun mriksa greget osi ing manah kula. Sampun to ingkang sipatipun titah. Sanadyan to bangsa jim setan priperangan kutu-kutu lang toga. Sedaya ingkang kineker ing wardaya sampun kasut ini patuko Rama pukulun. Bathara wenang. Namung karana pandangan wau adilipun namung kedawi nangsulan. Iki atur kula mangke saged dados pancadan pambirating swasana peteng, udaring swasana ruwet ingkang nyrimpung kula kekalih. Iya. Piye kaki? Rama mboten kirang saking setengah abad bebrayan kula dereng pinaringan yoga, dereng pinaringan momongan. Yayir Kodawati sakalangkung anggenipun kebak raos semelang. Yen to ngantos cures bebrayanipun boyo lajeng kados pundi kawontenipun kayangan Suronati. Keporo mantu jengan niko pun Yayir Kodawati kanthi teteh nerweteh. Ndakwa dhateng pribadenipun piyambak bilih pancen mboten kagungan utawi kinodrat mboten saged mijekaken putra. Rahayanipun dinten samangke paduka Rama kulun rawuh wonten ing Suralaya. Kados pundi Rama kulun menapa pancen kudratipun kula kekalih binjang tertamtu badhe cures karana tanpa tedhak turun. Bermara leh mangus wamung ngambrengengeng. Kadhi karunaning kaswasih neng marga mama latkung ung ung putra ulun ingkang ulun tresnani sira kang tuhu wicaksana lahir batin tunggal wonten pangandika ingkang dawuh. Iya. Kala mangsa ana tetembungan bayi iki ora kening dijaluk ora kena dimoyet kerep krungu. Nggih. Jatine ora ngono. Upamane to wekasane ana tetembungan ora kena dimoyet. Kuwi rak krana menungsa rambuti daya. Sejatine menungsa kuwi le becik anak loro cukup lanang utawa wadon, wadon utawa lanang. Krana laire putra sing tanpa nganggo pernatan, tanpa nganggo aturan, tanpa nganggo watesan. Tertamtu bakal ngrepotke wong tuwa dhewe. Akeh anak bakal bisa njalari saya mbludake wong kang urip ing donya. Bumi ora mundak jembar, wonge saya temanggar. Akeh bumi sing ora imbang lawan jembare jagat ora imbang karo akeh menungsa. Tertamtu wingko anane tertamtu akeh wong sing ngamur. Wong kuwi ora kok wedi mati, ning wedi luwe. Mula kang saka iku ora kena kok banjur ana tetembungan ora kena dijaluk, ora kena dimoi. Upama to nganti 50 taun urung duwe anak, kuwi kan merga saka urung budidaya, urung nindakake pakarti-pakarti. Kemajuaning jaman, kepinterane menungsa kang dasare dikabulke dening Gusti, kala mangsa bisa kasembatan kepepete kang sinebut bayi tabung. Uga ana sak ngesore kuwi kala mangsa bisa uga mengko dititip reso piye kahanane sira tunggal, piye kahanane sira Rekotawati. Nuwun inggih. Lajeng keparipun tata cara kados mekaten kala wau
ana papan kang sepi tertamtu wonten monggo sumeneng kula dherekaken Rama Pekulo nyanyi monggo kakang. Kulon cal satur yang pino jeng karaso mugi kaparengo mugi kalilano nyakar ing babe kawuri sipating para manungsa kamot ing kayon punika macan tetek-tetek jago merak kabeh mau kapan sering manungsa macan galak banteng jerutu ketek nyakur jago njalu asung palupi ngarep asri muri keni yen to edan bondo wonten dawuh kowe karo bojomu kuwi sejatine ora ana kalian ora ana kelainan lho liya-liya oh ya mung cara wong mertamu kowe medayoh nang nggone bojomu Rakti. Lah mung pedayo ki mek tekan lawang ora tekan ruang tamu. Genah ya. Menapa kula kirang panjang? Ora ngono. Ora ngono. Ngibarate wong mertamu. Tamu kuwi mau ora bisa lungguh kanthi jenak lan kepenak krana ana bab sing rada beda ruang tamune bojomu iki rada beda karo liyane. Inggih. Mila kula wau sampun matur
kula suwun krama malih. Ora ngono. Yen to bojomu tok perintah rabi meneh, kuwi ora ngrampungke perkara. Lajeng prayoginipun yo nganggo tata cara kang mlebu nalar, nganggo tata cara kang tinemu ilmiah, cara ilmune bab kewarasan. Ora ana dalan liya, kudu nganggo cara kang pinusti. Tirta Komandanu darbeke si Bathara Tunggal nganggo piranti kaya dene dom, nanging sakjurune dom kuwi mau wis linebunan dening Tirta Komandanu bebakaning bayi darbe ing garwamu sinuntekake marang jurune guwa garwamu. Kadangmu kadawaran dan becek besok aman demo bare putra ulun Bathara Tunggal aja klira-kliru. Aja klira-kliru. Ngerti sing tak karepe, ngertos Rama. Ora kok perkara cara wong depani kurang ngono ki ora ngono. Nanging pancen rahim ya cara tembung kewarasan. Rahim bojomu kuwi rada ana bab kang nyeleneh. Mula kabeh kuwi Gusti kang nemtake wadene menungsa duwe kewajiban budidaya. Menungsa duwe kewajiban ngreka daya pangrekaning menungsa, pambudinaning umat, mengko Gusti kang gelar jagat kang nemtokake. Namung lajeng caranipun anggen kawula kedah ngwedhalaken Tirta Komandanu, mongko menika badhe winadan wonten ing jarum. Tertamtu ana bab sing kudu tok endahke, bab ana sing kudu tok gatekke. Ayo tak kanthi manjing jroning sasana sepi, mekaten mboten langkung dateng sing sakendha. Wang weneng dahat denyo kasok katresnan welas marang keng putra nenggih Bathara Tunggal marmo sigro kinanti manjing sadene papan sonyo sepilir sepatamu Kiat Goro Wekasan Sang Hyang Tunggal Denya Mulat. Wonten layar petak ingkang wis kajering wonten mriku, wonten gambar ingkang salaminipun dereng natinipun sumerepi. Gambaripun Jalwestri ingkang sami madu katresnan andun tresno ingkang Wekasan saged mancing hardaning raos, mancing hardaning kanepson, mancing bira ini Sang Hyang Tunggal lino kaprayan yang lahir batin tanggap ingkang romo Sang Hyang Wenang dan nyomulat ingkang putro kerenggusan kang napas gemrob yos kang riwe tertamtuono ingkang gadio pangar parpe maran romo sigro winadan termo wonten wadah kang wis pinasti sigro lin betaken wonten jejarum kang mau doyo pengerobo agung menika gambaripun sinten ora perlu dadak nganggo takon sing baku ke semeru
Larinipun kok ketian blewet. Heeh, kuwi. Ora perlu kok goleki bocah iki Astri. Lulu bae. Ingkang kakung kula wau kados gagah ngglo-ngglo ngeten. Nanging semunipun iya. Kuwi kanggo mancing ireh dalem rasamu murih banjur ana bab sing ndak karepake. Sampun wis. Tumuli garwamu timbal ana mrene. Sapatengson tumileng mangolati kocap nalika semono labet saking kasok welas kater senaning moro sepuh marang mantonipun nenggih Dewi Rekodawati noyah nayuh baskoro titi mongso selaras kelawan kudrat sembodo kelawan akal pikiran menungso dasari gusti ngeparengake menungso mbudidoyo sewudanan kang tinempuh tirta komondanu saking keng garwo Bathara Tunggal kang wus winadahan wonten wadah pinusti lumantar jarum kang wus tinoto bener becik sigrolin betek wonten jaruning guwa garbanipun Rekodo Mati Mian langen ninggalang juana gelar panda montar orang kok ngowahi kudrate Gusti Rakti wonten dawuh Tunggal wonten dawuh orang ngowahi kudrate Gusti nanging menungso diwenangake mbudi doyo rinoso ora kira menungso bisa munggah menyang rembulan nanging lamun to Gusti ngeparengake paring kecerdasaning utek menungso diwenangake ngrakit sawijining piranti ingkang kena digunakake munggah menyang rembulan. Nadyan to bulan bumi, bumi munggah rembulan kuwi ora kurang saka 150 yuta kilometer adoh. Nang lamun to menungso bisa nggunakake kecerdasane, bisa kasembadan kang tinuju. Tanpa beda bebrayanmu ora kok jeneng si Tunggal kang tinemu tanpa wiji utawa si Rakti kang tinemu gabuk ibarate klopo kabeh tinemu subur ya mung ibarate mau sak kandhake cara mertamu kuwi lagi ana ing lawang wae ulun ana kene wis ana jroning rong sasi piye kula mungkak mungkuk lah ya metengno kowe ora nadar ora kaul pokok telonane tak tanggap ni jaranan Rekodawati matur geng penuhun ingkang tanpa upami kajobo kang saka iku aja wal nggonmu tahajud cara temui agama pungkasan sakjroning garwamu kang bobot mau nggir iya yen perlu kowe gelem tirakat, gelem poso Senin Kemis nganti lek ing punang jabang bayi.
yektine Gusti mung manut kelawan titah dititah sing duweni sedia becik sejatine uga diimbangi kane becik. Nek penyuwunmu apik kok dasari tiragat, kok dasari topo broto, tertamtu pangeran bakal ngudaneni pamintamu. Marmo kang sowe ku tindak no boyo poing dati reh parintai pun romo yong nge nuninggi ngiswa kendau. Kakiat dari sang kemirangu Sido kelakon mung kari ngenteni lek ing jabang bayi. Sing kuwasa tetep ora gelem ngendhake kang dadi penyuwunku. Yen to menungso ki calone perusak jagat. Nanging tetep dilairake ketondo ing kayangan Suralaya. Bakal ana kedadian kang elok. Yen ora bisa nggoro godho nguji calon bayi kang lahir, dudu ngajajil jeneng. No pandito kang akarya wangsit pindah kombang ngajap ing tawang susu angin ngenti ingkone miwagali ing kaangkung wujudku ulama, wujudku sesepuh, wujudku pendito ngajajil wujud sawijining brahmana kandi sinung nomo peparep begawan Anjilo Resi anak Bathara Tunggal kudu besok awur dadi intip neraka padha karo aku. Ngerat soyang langot lelonon jajan akari no dadi sasi dadi taun ora nganti setahun mung sangang sasi 10 wengi kandutaning Dewi Rekotawati miyak langse gumbolo kiri brol weruh alam syahadah
tegesi alam paseksen. Kakyat Bathara Tunggal Twin Bedarakti mulat lairing jabang bayi tan wujud jabang bayi ewadina wujud antigo. Dosa kula menapa Kakang Pukulun lairing punang cabang bayi mboten mijil sak kaprahipun nanging wujud antigo. Yayi bejo temen uripe awake dhewe ora kurang setengah abad nggone bebrentan kakuan putra ibudine tumpun padha jebul sarono kang ditindake duk nalika semono kok malah dadi jalaran dumadine jabang bayi lahir wujud antigo wujundok. Rama Pukulun dosa menapa ingkang kula sangga ya kene anak kula wujudipun kados mekaten. Kayak di kalamun suweng tangeh mirip kang warni dosa menapa ingkang kula sandang kalepatan menapa ingkang kula lampahi. Rama Pukulun meneng dene anak kula wujudipun tan kaprah bayi dumateng jagat raya. Wirang menapa ingkang kula sangga Rama yen to anak kula namung wujud antigo. Putraning sun ngger ing bansun tresnani. Sira ya kong sinenutuh diri. Ngrasa luput kuwi pancen ya apik. Becik-becik menungso kuwi ento kleru ngrasa klerune pancen apik. Ya mung ngono. Gusti kuwi nek tresna karo umate ora kok diuja sak karepe, nanging mesti diparingi pacoban-pacoban. Guru sing tresna nyang murid. Muridnya orang leren diparingi wulangan-wulangan yang perlu ditandangi oleh ngomah. Kiai kang tresno marang santri ini orang leren-leren santri dimana pegawean kudu ngelakoni poso iki kanggo rampung ake maknane kang ngandut yang kitab kuning kudu ngerampungi nganggo coro tirakat mengini lansak pepadani. Yen to putramu wujud hantigo kuwi mujudake katresnan Gusti marang sira sekloron. Babar pisan cah loro, ayo kongsi sira padha nandang wirang, aja nganti rumoso sira keluputan nggonmu tumindak urip ning donya iki. Wujude nganti kang kaya mangkene tertamtu wae babar kaelo anak ingkang mungging jagat raya durung nate ana tinone. Ayo dikanti manyang telenging sanggara pamujan. Mengko bebarengan pun Rama nyenyuwun marang purbaning kawekas. Tegese ndedonga marang purbaning widi mugi Gusti ngijabahi apa yang dadi pamrih sampurnane kang wujud antigo iki.
palukon lagu neng lekas ayo nini luki tolino tengke hitung katung kader ngamomong memangon manah arah ayu ayu ana tenakolong kumulong manah tukoro karenane romah ngapus pos pito wangsalan samon kocap kacarita nang kosmono sinani manjing sanggar pamujan sangyang padha weneng angan dengan putra dengan mantu punang hanti gaus pinarekan wonten ing mori ngawarni pedak samyo sarang-sarang minto purbaning gusti gusti kang lar jagat gusti kang tansah weh pangapuro marang titai marmoramu kalam tono kailuan kang kababar wonten kayangan Suralaya hanti go pecah wekasanipun dadi jalaran dumadining bayi tiga cacaipun bayi tiga cacaipun jabang bayi tiga cacaipun turto mijil jaler Jiwang benang keparang-paring dawuh ingkang pambayun nomo Tejo Moyo ongko kalih Is Moyo ingkang ongko tiga manik Moyo sang mangko kuming siring mangsa ombak umbuling kahanan dino dadi sasi, sasi dadi taun, taun dadi abad kasurung kagelak mongso pitulas taun kang lumaku yang lungeng gadung malengkung lirga warsan pindah keswa kang lukar pandra ing botimpo bajul kok di krayak boyo gadung kuwi banjur budak ilane lajak banyu kodo bangun melihat terus mekot karya lajak buntok dipegongan Thank you.
ora krasa dioyak umur, ora krasa wanci gilir gumanti. Putraning sun sak katrine pisan ingkang tuhu ndak tersenani. Tejo moyo is moyo manik moyo. Ih wonten dawuh Rama Pulun. Iya wonten dawuh Rama Pulun. Wonten dawuh Rama Pulun. Kahanan kuwi ora ana kang langgeng lestari nadyan to mapan ana ing alam kadiwatan. Mligine panguwasa. Panguwasa kuwi ora kena kanggo ngungalke dodo. Ora kena kanggo kemir-kemiran. Panguwasa jabatan kuwi mujudke amanah. Mula kang saka iku tartamtu pun Rama mengko lamun tasu meka titiwanci pungkasaning taun iki lereh saka kelenggan. Lereh saka panguwasa ing karayangan Suralaya. Nah, tertantu jeneng sira ingkang bakal mbacutake ora perlu tak sebut asmane. Ya mung wanti-wanti kanthi wantah tur dasari wenteh nggonku weh pepeling marang sira sak katrine becik tejomoya ismoya apa dene manik moya. Besok lam to sira dadi panguwasa aja wal pitung patang perkara. Panguwasa ngendi wae, apa desa, apa kutha, tingkat siji, tingkat loro. Kadiwatan. Lamun to panguwasane kang nyekel pemerintahan ngugemi paugeran patang werna tertamtu bakal nggawa hayeming para dasih, ayem pikire para andhan. Siji wibowo, loro sentosa, angka telu wicaksana, angka papat jujur. Nuninggih, nuninggih, nuninggih Rama Kulun. Wibowo tegese kawibawan ku ora perlu nganggo landhepe siung. Ora perlu dituku nganggo secara kekuataning otot. Nanging kawibawan bakal tumeka marang sapa wonge ingkang padha tumindak ora nalingsir saka paugeran. Becik paugeran negara, becik paugeran agama. Tingkah laku munamune ora awal saka pernatan kang ngono. Angka loro sentosa, sentosa iki dipirang loro, sentosa lahir, sentosa batin. Sentosaning lahir jeneng panguwasa kuwi kudu kerep waras. Syaraté waras kudu seneng ulahraga. Endi jiwa kang pinaringan raga kang pinaringan saraf uga kedunungan jiwa kang waras uga. Santosaning batin aja gampang nampani tembung gugon Tuhan. Sira kudu waspada. Sing lapuran kuwi sapa? Karepe kepiye? Kudu bener-bener disinau. Jalaran, wong kang mature sipate gugon Tuhan iki mung ngoyak butuhe dhewe nanging midhak liyane. Kala mangsa ana andamu kuwi sing mapan ana papan kang subur. Ana saperangan mapan ana cengkar. Ana saperangan sing manggon ana nggon teles, saperangan ana manggon ana papan sing garing. Kala mangsa nek ora kuat genging pandrimane sing garing, sing grasak kuwi ngreka daya piye nyerimpung sikile para sing dipercayake mapan ana ing papan loh utawa papan subur, papan seger mau. Mas padakno, ora kurang nggon sing kala mangsa menungsane padha ora gelem nrimo panduming Gusti. Nyukil marang sepodo kanca sing pancen dasare kidane nglawan papan jabatan sing dilenggahi kancane mau. Santosaning batin kacetha njur angka telu wicaksana. Kawicaksanan bener-bener dinteni dening para dasih. Endi to sing kepengin ana bencana alam ora ana. Nanging yen to nganti kedadean kahanan alam sing kaya ngono dijaluk kanthi banget ndang tanggap karo kahanan. Aja dadak ngenteni ing atase dikuya-kuya dening para-para sing ngaku nglindungi para dasih. Angka papat jujur, kejujuran sing bakal nggawa ketentraman. Endi-endi penguasa sing ora jujur, endi-endi pejabat sing ora jujur, tertamtu iku mengko bakal kelindes ing rodaning kautama.